Suasana di Pantai Drini, Gunung Kidul, Yogyakarta. Ini mau naik ke Pulau Drini. Mau munggah ta? Oh, enggak ya Rono itu. Ya ayo. Iki duwe pen gawe iki lho mbayar. Amit. Kaleti kae. Terus. Mangkane kok mboten ketingal. Menek-menek wis. Wayo goblok. Sik. Berani tak Ben? Kan foto ah sampe iki. Foto ah. Iki nek kepet kan. Ketok sih anak. Iki kene. Foto deh. Dek. Yumna. Deh. Ndang pare nangis tuh. Ayo foto kok. Dek. Cil. Kalau bagus kereta ini sapi. Foto dewe adik. Nongwangi ya duduk nong. Mana kalau butun? Mana tadi? Mana action mana? Orak Bana Kak Krungu Kak Ketok Waduh Zoom Uwe tak zoom Ayo mau gaya wis apa? Foto apa? Ya apa ini? Apa nang besar kon? Ini. Lagi. Coba panas. Ayo foto deh. 2, 3.
Em gái Yumna menangis di puncak Pulau Trini. Iya bang, gak nonton foto pak ya? Kamerane GoPro nih. Iya deh. Paling gak ono iki balon. Ono wis notok wis. Balone gak ono iki. Iki lak destinasi e terkenale lak balon iki sih. Iki balon. Nggih gak ono. Jane nek bengi apik. Apa?
tambah kecil.